Aragotar Narja SP Audio Rental Sound System AJM Pro Live Streaming. Lo betul kowe betul kandangmu cahayu tak tunggu-tunggu ora liya mung siramu rino wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukku cahayu jonggo ya lali maya lali peto rasane wong lagi gandum pilih bacot apa pilih burung yen burung tak trimo gantung wis ente waktu bapak lawat dobium anak kaya wong gemblung kapan diko paring ditulung iwak cucuk mlebun neng karung kabacut alias kadung ngetekke sawang ngetekke kampung Rogo Tarutorjo SP Audio Rental Sound. Terima kasih AJM Pro Live Stream. Tol kowe bener kandhemu cahayu guyu aku tresno pring siramu rino wengi tadi impenku wani sumpah apa jalukmu cahayu guyu lali layang lali peto rasane wong lagi gandum pilih bacot apa pilih burung yen burung tak trimo gantung omong-omongan ora Apa? Gak Kan wis dadi. Wis tau ya? Wis tau. Nek sing urung tau bisu. Hah? Ayo. Ayo. Malaria apa
bapak ala adu-adu biung anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebun ning karung kebacut alias kedung ngentekke sawah ngentekne kampung yo Roko Taruto Rosi SPO Original System AJM Pro Live Jogu ya guyu Aliana lali boco kali wayang kali pentong tong tong ayo golek entong lagi ganteng pilih bacot apa pilih burung yen urung tak trimo kaya cocok men lah padha om iya wes malari apa malari setino rasane sawindu neng ama marake guru numpang kanune wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti waduh dudu bapak wala adu-adu biung anak kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak acut tiadai karung aku kebacut Allah tiwas surung ngantekne sampah ngantekne kampung iwak acut mlebu ning karung kebacut alias kantung ngantekne sawah ngantekne kampung iki setunggal pokok setunggal sinaran kadang-kadang Rogo Tarno Jo sampun ndung kaping Rogo Tarno Rejo SPO Original Center makasih AJM Pro Live Streaming tapi
Roko Tarnorejo SP Audio Rental Zona Jebro Live Stream. Roko Tarnorejo SP Audio Rental Sound System AJM Pro Live. Ada Gaida Susah seneng bareng kabeh dilakoni.
goyang ngebore bojone. Asik. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, ati wis nyaman, rasito bebojoan. Satuan ku telu, satuan wolu, cari wong tuamu diitung ra katamu. Abot sanggane wong tuwa ora marengke, kok kaya ngene nasib sing rasane. Apa awak dhewe mimpi kok yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk, jare wong tuamu watone ora cocok. Lorong kaya dipateni nanging ora mati, yo Gusti paringi kuat ati. Satuan ku telu, satuan wolu, cari wong tuamu diitung ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ora marengke, kok kaya ngene nasib sing tak rasane. Apa awak dhewe kok yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk, jare wong tuamu diitung ora cocok. Lorong kaya dipateni nanging ora mati, yo Gusti paringi kuat ati. Roko Harno Ruci. SPL Director dan juga terima kasih bisa recording AJM Pro Everything ada Kak Enda. Ayo dong, ayo dong, ayo dong, ayo dong. Satuan ku telu, satuan wolu, cari wong tuamu diitung ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ora marengke, kok kaya ngene nasib sing tak rasane.
band 24 jam bersama Rogo Taruno. Jagan. Jagan. Dewa
Teplang tetet, lah tang tetet. Cinta padaku. Aku bilang pikir dulu, selera kita terlalu jauh berbeda.
Panggapena bojo dhewe katimbang bojo-bojoan panggapena bojo dhewe katimbang bojo simpanan panggah pena bojone dhewe ketimbang bojo katelu panggah pena bojone dhewe ketimbang bojone tanggoku Penak iki. bojo dhewe ora tumbas paling-paling ngantekno beras bojo dhewe sapenake disengkakne esuk sore awan bengi bojo-bojoan nambahi utang bojo simpenan ngantekne ladang bojo ketelu ngantekne bandaku bojone tangga marai padu panggah penak mas bojomu dhewe ketimbang bojo-bojoan panggah penak mas bojomu dhewe ketimbang bojo simpenan panggah penak mas bojomu dhewe ketimbang bojo ketelu panggah penak bojone dhewe ketimbang bojone tanggamu bojo dhewe ora tumbas paling-paling ngantekne beras bojo dhewe sapenake disengkakne esuk sore awan bengi bojo-bojoan nambahi utang bojo simpenan ngantekne ladang bojo ketelu ngantekne bandaku bojone tangga marai patu rungokno Mbak ACC. Yo.
aku iki ibarate mung ngimpi sing tak belani lenjani janji kadung berjuang nyatane malah kelarang kadung tenanan akhire kelangan aku kudu bisa ikhlas lan narimo yen nyatane kuwe milih wong liya sliramu sing sayang ilang kaya langit abi bumi sing ora bisa hanya wiji kaya banyu ambi geni nyanding kowe among ngimpi mong bisa nyawang tanpa bisa sesandingan mong karyan yen urip bareng tresnaku iki ibarate amung ngimpi sing tak belani lenjani janji kadung berjuang nyatane malah kelarang kadung tenanan akhire kelangan aku kudu bisa ikhlas lan narimo yen nyatane kowe milih wong liya kaya lintang mayang sliramu sing sayang ilang kaya langit abi bumi sing ora bisa hanya wiji kaya banyu ambi geni nyanding kowe amung ngimpi Iki kematan pemirsa di kematan kantor Madlen kita sangat saking Rogo Tarnorejo. Sampai wonten kalepatan tidak tanda pamutan terang Jebrono kula Agung Samudra suka kondur sugeng perpisahan mugi panggih saya nuwun kawula nuwun SP Audio Retang matur sutan nuwun Alvinsa Lighting terima kasih AJM Pro Live Streaming terima kasih sedaya masyarakat Bagin Apes Tambarjo matur sutan nuwun nuwun kawula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.